nadai Aji Jaya Kawijaya. Nanging beda lan karo Joko Darmo. Joko Darmo. Kudune aku ora usah kondolan kowe. Mergo kowe wis weruh dhewe. Sepiro lan kepiye kasektene batik mah. Ora ketang piye aku mleboni sayembaramu. Pratitis aku ora nyelih netrane mulia. Aku kepengin dandang aku dhewe sepiro kasektene batik. Joko Darmo sing tak jaluk. Sing ati-ati. Ya, wis. Sayembara iki durung rampung. Durung rampung? Aku ijeh kepengin tanding. Neng dudu adu kandeling kulit atau sing balung. Aku kepengin adu playon utawa perang playon karo kowe Joko Darmo. Sapa sing luwih dhisik bisa bali ana ing Untara Segara, kuwi sing menang. Ning kowe kudu ngerti. Anggonku melayu. Kuwi pindhane kaya dening kidang sing kekaton. Sing kecatun. Mula tak kira wae ra bakal bisa kowe menang kan aku. Lamun kowe adu perang playon karo. Dadi kapungkasan ya. Nggih, Bu. Yen iki terus kapungkasan, Nggih. tak ranti ana ing Untara Segara. Untara Segara. Enggak, Bapak. Apa sing luwih dhisik ya? Nggih. Enggak, Bapak. Mangke kula ingkang bali ingkang rome. Adem-adem. Joko Darmo Yen lumrahe ngajak perang playon. Sak ora-orane bebarengan diwiwiti saka papan kene. Nanging Joko Darmo kepengin nepur karo kowe, dhisik kowe mlayu. aku sing luwih dhisik. Iya. Ojo kegeten sesongar kowe Joko Darmo. Iki sawangan badhe-badhe mlayu. Oh. Matrap Aji Sambarangin. Yen Joko Darmo.
Gading Mati. Yo gini kowe katem iki. Iki aku. Isih ra percaya, iki aku Joko Darmo. Yen pancen nyoto iki kowe Joko Darmo. Iya. Wektu dina iki aku ngaku kalah. Mergo kowe kuwi menungso sing sekti Mahambara pindaning Jawata. Mula aku bisa kondo. Yen to kuwi wis pantes. Kowe wis pantes lamun dijodhokake lawan adikku Setyawati. Mula wektu dina iki sineksenan Bapa Angkasa lan Ibu Tiwi sayembara iki rampung. Ateges sing bisa bebojoan ngunduh Setyawati mung Joko Darmo. Nane aku seneng kowe iki. Nalikane kowe atik sayembara, saiki kan bisa mlebu ora ana liya Joko Darmo. Dimuna ikhlas ora ikhlas yo sedulur Setyawati napa gaduhane? Dadi bojone Joko Darmo. Sedaya menika sampun kula pasrahaken kalian Joko Darmo awit kula sampun ngakoni menawi kala Ya. Ya ngene iki lho jeneng nom-noman. Kang sing muga tumaruna kudu tanggung jawab ngugemi apa kang dadi tembunge dadi ora menclek esuk tempe sore kule. Iya ya mong ya ora. Betul tembung ora. Joko Darmo Iki bareng gandeng anak kula pun batik madrim niki wis ngakoni kalah. ini. Mila yoga kula Endang Setyawati minangka gadhahipun saged boyo wonten Kula tampi asta kula kekalih namung kemawon menapa kepareng kula kepengin miterang awit menika wonten gandeng cenengipun lekas kula kejawi kepengin padi minangka garwa sisihan kula saestungipun kepengin ngupadi kadang kula katuran besok pangapunten saderengipun kula Joko Darmo menika namung asmi sesingkul. yen ngoten jumbuh dumateng raos kula mongko batik madrim niku nom-noman kang Sudibyo linangkung pilih bobot pilih tanding mbok menawa kemawon Jawata ingkang darat wonten Arcapada mboten iso ngalahke klidane madrim lho atasipun dika iso ngalahke lugunipun dika niku sinten Katuran pirsa Joko Darmo menika yektosipun Maha Prabu Angkling Darmo pangarsa wonten ing Setyawati. Iku mana Bapa? Bapak ki mangan. Lah kula niki jenenge Setyawati kok diundangtut. aku ora ngono wetut ya Lha niku wau. aku no ngajeni kimono sesembahan ana ing mamenang Mangke. Sinuwun Prabu Angkling Darmo lho aku lagi ngajeni aku sungkem aku mambo geblakno Panjenengan undange tut. oh anak bener kowe kan wong bento bener iki Mangke. Jadi Setyawati lan Kakang Gading Madrim jumeneng mawon boten menawa. Nggih, Sinun Prabu. anu sewu Bapak kok boten menapa-menapa. saestu nggih Saestu boten menapa. kenging menapa panjenengan menika ngagem asma Singon pun Joko Darmo upamiya panjenengan paring dawuh menawi sesembahan wonten negari Mamenang paring Malawapati mbok mereka mawon anak kula pun Endang Setyawati kula pasrahaken dhumateng dika Ning ngemanipun sedaya kala wau lelampahan menawi Sang Maha Prabu Angkling Darmo boten mawi lelampaning kados makaten boten badhe wonten cariyosipun. oh kados mekaten Awit mekaten Bapak nggih nggih
anggen kula nilaraken negari Malopati. Estunipun sepisan kula kepengin ngupadi wanita ingkang patut lenggah jajar minangka dados garwa prameswari. Jangkep kaping kalihipun tinangisan Bibi Sukesi ingkang dipun tilaraken pisah lan putranipun ingkang nami Madrim. Pramila mbok menawi kanthi margi kula pinanggih lan panjenengan pinanggih jodoh kula lan Setyawati semanten ugi kula saged pinanggih lan kadang kula Madrim putranipun Bibi Sukesi. Kula sumpah awit menika tanggung jawab kula menawi bab negari sampun wonten ingkang jagi ingkang dados warnen kula nanging kula setunggalipun pengayoman menawi keluarga kula tasih utuh bakuh menika dados gegadanganipun kawula ugi keluarga wonten ing Malopati. Kula mangertos. Ngaten nggih. Sekedhik kula badhe nyuplikaken lelampahan wonten ing Padepokan Utara Segara. Inggih. Lan rungokno ya Madrim. Nggih, kula pupuk. Kudune godhong kayu ki ora ngerti sapa ta satenane kowe. Ning gandeng iki kang duwe dawuh sesembanana ing Malopati kapeksa aku bakal njlentrehake lelakonmu. Estunipun kados pundi, Bu? Sinuwun. Lugunipun Batik Madrim menika sanes anak kula. Boten yo panjenengan Nggih, lajeng cerosipun kados pundi? nalika gegeripun mamenang kula mempun semedi mahat ing asamun manunggalaken rasa lan njang widiwasa dumadak wonten cahya ingkang sumunar amblerengi netra menika dawah wonten pangkon kula ngantos kula jugar jebul ingkang wonten pangkon kula menika Ponang Jabang. Ponang Jabang menika kula beta wangsul. Nanging kalau ing jagat Ponang Jabang menika epek-epek sisih tengen menika wonten seratanipun. Pon Madrim. Lah menika nyarengi. Kula wangsul beta Ponang Jabang. Pon Madrim bojo kula niku nembe kemawon batik. Kula jumbuhaken kula tambahi Batik Madrim. Mengenai mekaten jumbuh pangandikanipun Bibi Sukesi. Bilih putranipun ingkang kapisahaken nalika tasih timur wonten rajah ing epek-epekipun. Menawi mekaten Nggih menika putranipun kados jagat pasesaning Bathara Gata sakmenika sampun tinarbu lelampahan ingkang sampun kawuri keluarga kula manggihaken kabagyan awit sampun dangu sawetawis Bibi Sukesi kepengin mangertosi putra nalika semanten ingkang tasih timur kapisahaken wonten prastawa wonten ing mamenang. Matur nuwun sakmenika Bapak panggala wentah panjenengan dhateng Kakang Batik Madrim kula pitados menawi wonten satriya negara ingkang kados Kakang Batik Madrim dados puncaranipun wonten ing negari Malopati. kados mekaten nggih. Namung nyambet dumateng dawuh dalem niku sepisanan. Inggih. Menawi panjenengan kepengin boyong dumateng anak kula Prastawati. Nak, Ini. ya, kowe aja gawe isin, kowe aja gawe gelane wong tuwa. Yen nganti kowe engko ora gelem wong tuwa digantung. Nah, mula kowe gelem kaboyong minangka garwa prameswari ana ing negara Malopati. Garwane Sinuhun Prabu Angling Bareng. Sisa ngaten kula sagah, Bu. Lah, Sinuhun Prabu. Setyawati. Kula sagah kaboyong wonten ing Malopati. Ning kula nggadahi punaki. Apa punagimu? Kula purun kaboyong kalamun sesarengan kalih Kakang Madrim. Tanpa sliramu nyuwun Nggih. Kakang Batik Madrim mesti wae tak boyong bebarengan tak kanthi tumuju ana ing negara Malopati. Saestu, Kuwi bener. Kakang. Apa
pisahku karo sampean, Kakak. Sok maneh yo aja ngono. Ora apa-apa. Sing dikersakake Sinon Prabu iki sliramu. Ning yo gene malah sliramu ngajak kakak. Nek adine urip mulya, kangane ya kudu urip mulya, padha-padha ngrasake mulya ngono lho, Kakak. Ning yen to kanggo lamun kowe iki uripmu bisa mulya, kuwi wis gawe senenge atiku. Wis gawe mulyane rasaku. Ora pokoke sampean kudu melu. Bobo, Apa? Omah kudu nangis. sampun. Kadane kula niku urip wong telu saniki kok ditinggal dhewe. Mangke ampun kuatos awet kawula saking negari Malopati supados mapaki panjenengan ugi kaboyong wonten ing Malopati. Ingkang baken Inggih. mulyanipun Setyawati ugi mulyanipun Batik Madrim Bapak. wonten negari Malopati. Selak dados pangantu antunipun kawula saha keluarga wonten ing negari Malopati, kepareng Setyawati badhe kula boyong wonten ing negari Malopati. Aja sembrono. Ning kono negara gedhe beda ing desa. Setyawati. Calon garwane aku jare. Calon garwamu iki Sinon Prabu. Aja aku sing mbok gandeng. Lamun lumakku bebarengan sarimbit lawan aku. Yen to durung sawo dikulinake sawo. Gini. Nah, kuwi ngono calon garwane Sinon Prabu. Aja kaya ngono ya dikulinake ya Setyawati. Gaji Setyawati. Calon garang kakak. Kalamun siramu cedhak lan kakang batik Madrim sak madyaning wae. Nggih, saru. Kula nyuwun pangapunten Sinon Prabu. Ngene ya. Nyuwun pangapunten Sinon Prabu. Monggo. Setyawati. Ayo, Setyawati jadi berkata.